keluarga kucingan ngene iki. Pokoke anggere menyatu antara yang muda, ya ta? Sing enom karo sing kemampu dadi siji. Ana sing kene iki urung tuwa, isih kemampu. Kene iki enom kemampu, pangan codot. Aku terus ngono. Aku seneng tenan, ceria tenan. Ibu sing nggawa rangsel lho. Kok kaya bangplet jen. Neng dinding gawon. Tak kira malah potang kan warung-warung mau ngotot. Wis senamnya dinggo kok tas yo. Ibu Ewi to utine ilang. Tak ngene Bu mbok omong tutupi ngene iki. Ngomong kok mboten wani napa untuk kula emas ndak dijambret. Kowe untuk emas ngono kaya bakul kaya mamer untuk emasnya pasar. Ya apa? Lih bojoku biyen untune emas ngono kuwi. Bojomu? Heeh. Oh, apikno jo. Pasar anggere ono kan pamer sono. Aku tak kandung ibu ora usah pamer lebu aku ngono. Ayo ben ora ngerti nek untuk emas ngono. Oh. Nang ngene bakul anu lho. Bakul apa ning ngono? Mama brambang, brambang barang ngono. Bojoku tumbah brambang. Kali bawang, tempe, tempe ketok emasnya kuwi. Oh, jadi ora kalah nek bakule soalnya tak ngedolinge nggo gelang. Krimping-krimping nah. Bojomu. Ho. Anek aku ya ora ono wong entek. Bakule iki jebul gelange semene iki. Kandhane kok bawang napa brambang napa tempe. Piong-piong-piong bojoku kuwi angel kok ngono. Angel, angel slatenane. Angel bojoku, bojoku ki aneh-aneh. Ya nek wong wedok biasane umpamine ana rewele ana lumumprah. Lha nek bojoku iki ya ketoke piye ngerti dhewe. Wis alis nggih buwi alis ape-ape dikerok. Ora ana alise engko dikeki meneh. Mangkel lampune mati tak kei spidol ngombah. Dadi malah alise tekan kene jlirine. Mulane bojomu liwat ngono kok danan ta iki. Lha kok raine iki kok spidole luntur. Kandhane. Nek anu spidol permanen ki lho, ora spidol ayanane mulus kae. Ana lho, Jo. Angel bojoku angger wah, aku tak jajan nang mesti Suloyo aku. Bojomu. Sekali waktu kan makan di luar. Oh iya, perlu. Oh, iki ngamuk-ngamuk tak jam mangan ning pekarangan rumah. Maksudnya mangan di luar tok kayak njobo ngono pekarangan. Maksudnya iki jajan ning warung, orang mau ning teras iki lho. Jajan lho kan ya di luar toh. Makan di luar kan, bojoku nesu-nesu. Neng teras kae. Yo ngenteni ronde liwat karo ngenteni bakso liwat ngenteni apa liwat kae. Neng anu lho Do. Akhire tak jak metu tenan. Yo wis ayo nek restoran, restoran terkenal. Tak jakku pesen bestek lidah. Wah elok. Bestek lidah sapi, enak banget to. Enak. Wah bareng lu, bojoku nesu kok. Lho ilat sapi enak no Jo. Bojoku ora gelem. Ih cici mosok mos saka cangkeme sapi. Moh aku saka mulute sapi moh. Saka mulute sapi moh cici. Yo wis tak ganti wis. Enggak usah dibungkus saja tuh nanti di anu. Terus tak endok ceplok mas seneng teh. Kok iso seneng? Lah iya. Padahal saka mulut sapi we moh. Heeh. Endok ceplok iku malah seneng. Padahal saka mulute ora gelem lho ya. Endok ki beda lho padahal ya. Ibuke mas, ning ngomong ibuke dhewe. Ana lagi sadar. Oh iya ndok iki saka kono. Ku pitik. Pitik lho, ndok pitik lho. Pitik ireng karo pitik putih. Pinter ndi? Oh, pitik no putih. Wah, ayam putih itu di mana-mana sehat kita. Ih, seragamnya putih-putih itu sehat. Asing ireng, guys. Lorek-lorek sehat ya. Pitik ireng karo pitik putih iki ya tetep pinter pitik ireng. Putih ireng. Iso pitik ireng iso ngendok pitik putih iso ngendok ireng. Ah, di sepeda. Iya mboten, Bu. Iya, Dek. Di sepeda. Oke. Pon ireng kaya aku ngene iki awak ngene iki tetep. Nah, ini njero mlak ya putih. Heh, iki ireng iki putih. Sing iki, Bu. Pon ada ngerti dhewe. Pitik karo ndok iki sik ndi? Pitik rendok. Sejarah mengatakan dari ilmu biologi, Bang. Bahwa ayam itu berasal dari telur, betul? Berarti ndok pitik karo ndok kuwi dhisik ndok. Kakean teori. Lho, kakean teori. Lho piye toh? Pitik karo ndok dhisik endi? Secara biologi karena ayam berasal dari telur ya dhisik ndok. Salah. Lho pitik karo ndok dhisik endi? Sik pitik. Kok iso? Aku omongi lah pitik karo ndok sik endi?
pitik karo ndok. Lah kan dhisik pitike terus lagi ndok. Ayo. Pitik nek mau ndok karo pitik dhisik ndoke. Oke, nek aku muni kan pitik karo ndok sik endi? Enggak kene. Iki ngomong. Wah, wis ra bener kok. Ngomong pitik lho. Ya. Pitik lanang karo pitik wedok. Ada. Kuwi nek kluruk kan beda. Nggon aku pitik jago. Kuwi ora iso muni esuk-esuk lho. Biasane biar fajar kae iki sing jenenge jago iki nek kluruk ki esuk-esuk. Lha nggon aku ora iso muni esuk-esuk jagone. Apik to jagone nggon aku. Jago bisu opo piye? Lha ora. Jagone nggon aku. Kuwi ora iso muni esuk-esuk. Lha punine? Kukuruyuk. Ora iso muni. Ayo muni, ese. Ora kukuruyuk kan. Kowe ora tanggapke iki jagomu kan njaluk lawuh. Apa? Tuku kerupuk. Sing wedok jawab. Burung buka to esuk-esuk. Sing wedok ngomong. Pok. Awang jam siji esuk kok tuku kerupuk. Jagoke apa sebabe nek kluruk merem mripate. Ayo wis kok konone. Saka konone kuwi. Apa sebabe jagoke merem nek kluruk? Saka konone, Dik. Apa? Mergo wis apal. Nek urung apal dhek maca lek kluruk. Lah merem wis apal, Dik. Larase sepira, nadane sepira, kukruk, ora apal. Apa jagoke nek apal ndelok catetan. Ngopo jagoke nek nyebrang kok langsung but ora ndadak ngewen otengan. Jago ayam itu naluri. Hewan itu naluri. Ah, terlalu percaya diri. Ah, terlalu intelektual sama. Pokoknya mau ke sana. Mau ke sana sana. Apa jago naluri? Ora. Ayam itu naluri, hewan-hewan naluri. Ora terlalu intelek. Lha ngopo? Ngopo jago nek nyebrang bug atau? Soale motone ning kiwa tengen. Dadi ra mungkin mlebu. Karek motone ning kene mesti menggok. Ayu. Neng anu ya aku ngomongke jago mau. Aku kan apa sebabnya? Apa ne? Jaran andong kae iki. Jaran narik andong motone ini tutupi. Ayo ben ra galak ra nganu wong-wong liya. Kakang teori. Apa? Kusire andong iki sentimen ro jarane. Kok iso? Lah kusire andong min delok bokong jaran jaran arep deloki wong-wong liyane. Kusir andonge men delok kuwi. Apa jarane ditutup ngene? Mergane mau apa? Jarane ben ra delok kono-kono. Ah, mergo delok itu ayu karo jaran dikeki kaca ngene kae. Kuwi ben ngerti engko nek kusire dibayar dhek ra njaluk. Kan ngerti pira-pirone ya to? Iya, ngono lho. Aku kan goleki Pak Duko. Ngopo? Aku kan duwe caleg. Ngono to. Kuwi kan arep golek swara. Ning ngene Pak Dukuh lah kok Pak Dukuh iki tidak menerima diriku. Salah kowe. Golek swara ning kono. Kamu tuh terlalu anu apa langsung bertindak ora konsultasi sik karo aku. Loh, iki golek swara lho, Jo. Aku ki ngerti nek salah golek swara. Heeh. Ngopo dadak golek Pak Dukuh? Mbok langsung moro ning nggonku. Loh, gonamu ono swara apa? Akeh esuk jam 7 bojoku nyuwara kok. Ambo butuh piro wae tak rekamke apa? Jam piro? Jam itu esok ini nyuara. Esok bojomu jam itu, kayak noni ngon aku tak lakban. Iki suara tentang ngon calik iki lho, kok kan gue suara bojomu. Klerumu ingin lho, Duk. Bagi kok kaya ngomong rapor percaya diri. Ya aku rapor percaya, bojomu ini rapor percaya lho kowe. Eh, apa nih bojoku? Nah. Aku ini karena awak kejoy rapor percaya. Kandane ya. Aku ini mbok. Karena didingin rapor percaya, kan ngono tenang bojomu. Mbok aku ya. Pak Duko ini menolak kehadiranku, karena aku nggawa calik. Ya kuwi. Ini masa demokrasi. Pesta demokrasi. Betul. Kamu enggak bisa menggunakan kesempatan dalam kesempitan. Loh maksudnya? Gunakan kesempatan ini lah nek ana caleg kan butuh suara, butuh dukungan. Lah iya. Lah dikelola dhewe no. Loh, padahal aku wis ngomong. Kowe kan melu IO barang kok. Melu. Lah kene. Wong calegnya tak ngomongi kok ya enak. Loh, Pak jenengan partai besar apa partai kecil? Kula pun pesen ning warung kidul niku wau. Karena di sana menerima partai besar dan partai kecil. Ngono lho. Ning kantine mon sane menerima partai besar dan partai kecil. Kuwi panganan. Kuwi panganan, Dok. Partai no Jawa tulisane partai ora ono panganan besar dan panganan kecil. Sing maca aku sing ngeyel kowe.
Partai parang kritis sama lho, jadi aku kan mari gue suara ini kan kok Dukwe tidak menerima. Apa tuh salah kau? Ben, nek Dukwe ran apa malah beneran. Pak Duko ki apa jenis daya aruhnya nih masyarakatnya ya kurang. Ya kurang. Tetep kondang kowe, Duk. Kondang ado dali jok masyarakat dini mangerti. Wah, nek aku pasrah kowe, Pak. Nek golek swara iki wae direkam apik lho. Iki mbahe mesake sik, Jo. Kalau ketabrak motor mbok ben. Mesake. Wiri-wiri ra jamak kok disabrangke ngono teko tengah dalan mandeg dek iki. Heeh to. Tau. Kok tau? Pak sabrangke. Pak sabrangke teko tengah dalan. Mama, aku pengen delok bis kae. Bis liwat ya didelok. Kok mending kuwi tak sabrangke malah selfie ning tengah. Lah ono bis liwat nek delok. Dali jata iki. Coba kono tak delokke kok lho. Napa Mbak Iros? Kita tak piye Mbak Iros kali itu. Saiki kok lu saya moncer ngono. Katane barangmu. Dek iki karo aku. Ganti Pak Jo. Kaya wingi ireng. Ya iki Mbah sing ireng mripatmu kuwi. Iki lho Mbah iki tetep ngene iki wet biyen. Aku nek barang saiki malah kok batok ta Jo? Ya abot Mbah nek dikeramasi kuwi aku dawa semene. Kaya wingi iki wis sak bokong kok rambutmu. Bokongnya sak rambut. Malah kualik bokongnya sak rambut. Rambutnya sak bokong. Ini karena aku ngono wis anu ada. Mbak Iros iki? Ada ikatan emosional. Maksudnya? Aku nek cedhaki wae emosi terus aku. Karo Mbak Iros. Heeh. Ora ngopo ngono. Karo wong tuwa, wong yo sok nak kowe kesosok tak pijet barang. Lah iki jasa aku, Jo. Itu cukup off the record kita aja. Iki engko ndak off the record ya rahasiane awake dhewe. Waduh ndak pengin. Ngene lho, aku ki arep nek mijete adu ki gedhe. Ora kok tak ijak-ijak mari kok daerah. Mboten mau nek ngeroki nggih piring. Cepet. Yo nek anggo piring, kok nek ora abang graji lho Mbak. Ora anggo kerok adegan sisane. Mboten ana apa nang nggih ta? Ning bae nek dhewe tur kali public figure lho asine. Jaman ngene iki Bu, jaman riyen 17an, kowe lomba panjat pinang yo dhisik yo. Wah, heeh. Embo dhewe. Aku malah sing dipanciki to. Dipanciki bareng anu dipitok slot ngono mloro tekan lomba tekan dhuwur. Jaman ngono main cilikane 17 Agustus iki lomba makan klereng yo nomor 1. Eh kok makan. Ora makan nak klereng. Sing ngene kae. Tamut kok. Oh. Dipangan. Mutok klereng to, Mbak. Jo. Mbok ngene iki. Nggih pripun? Aku njaluk dongamu kabeh ya. Nger kabeh. Wis krasa apa, Mbak? Enggak terus krasa iki lho. Njaluk dong. Njaluk dong iki, aku ki ra anu nyalek. Wah, direspon iki lek kaget iki. Wah. Aja terpesona ngono. Ale, ngene. Yo. Aku ki anu nyalek. Kaget ono ada ikatan benang merah betul benang merah yang selalu kumabukkan biar sing nome penyanyi dangdut tenang penyanyi sinden jatilan penari jatilan penari wayang wong wah Sri Kandi nek sing pas edane kae tok kandidan lah kok oh ayo ajeng nyalek pripun. Nyalek aku njaluk tumpang estu. Caleg, calon legislatif. Belum aku wis duwe. Partene sampean napa? PAM. Wah, iki. PAM. PAM iki partai rani wis kleru kok. Partai air minum. PAM. Ana singkatane. Apa? Partai Amanah Manula. Oh, alah. Penjembatan wong tua-tua. Oh, dadi sirkelku. Dadi gue jembatan iki lho. Ngono kuwi lho ben inspirasi masyarakat. Ane wong tua kudune ora pam. Opel. Opo iki? Opel. Partai idaman lansia. Ayo ngene yo, Le. Aku tak njaluk ning kowe, Jo. Gandeng kowe karo aku ki. Aku rasane karo kowe kuwi ra kaya-kaya.
nak delok-delok ki kaya rajang pucuking cemara. Waduh, oh, kayaane. Rasane ngatiku. Waduh. Lila. Oh, biyen tahu anu melu ketoprak. Mbak, ketoprak anu tobongan to. Ah, kobong. Si kobong sapa? Ayo sama melu ketoprak tobongan kobong terus ambiar dhewe kae. Nek baru kuwi aku viral ya, yo aku mbok diewangi. Kowe ngewangi dadi tim sukses. Kowe ngewangi aku wae. Ora kuat rasane. Jo, kowe ngewangi aku wae rasane gagah bae. Lho, kowe lho aku mbok calek. Calek apa kowe? Lah aku gawa calek sekopol. Pol. Lho partai orang lansia kuwi. Ora ngono le, gandeng aku ra yo. Aku ra tau kowe iki ra wis percaya to le. Nggih nek nggon niku percaya apa? Ning nek nggon calek nuwun sewu aku ra iso ndukung mergo calek kuwi wis ana aturane dhewe.